Bagian tak semayani ya mah. Lah ya, lerepi terusan. Ya mbok ya nyambi-nyambi kerja apa ngono, Mas? Nyambi pisan konangan nok, Nduk. Lah nyambimu nyambi apa? Maling iki. Ya ora becik nek kuwi. Aku menek ora iso menek-menek pisan tak paksa sidane iso. Ya terus? Kathokku kecentel ya. Bu iki ta Nduk ngingeti aku wae peh tak lokke dar kacang. Lali rada copot masker e. Lah iki mungkin lali meneh genti. Dar sopi rantek-rantek jebul sendoke kuwale. Jenengane kaya gatek-gatek ki peno, Mas, Mas. Aku rada ditawani kok. Panyondrone iki ora nawan-nawani mu Mas sop ya ora iki. Apa wong uthil lho, Mas, we. Lala jenengane ya duwe asta dhewe, duwe sikil. Pangan boyak tawani ra payani pangan kok. Bojo kok dhewe. Mukilas tari dalam leci dalam leci Papati pemosok ben enak sing dadi setan ngono. Setan apa? Sing paling medeni Reva-Revo wae. Lah piye ayune kaya ngono lho. Kang nggon ndur kuburan. Penterlang penterlong lho, plorak-plorak. Kaya wong lolok to kuwi. Heh, ora guyu. Rek ngangung-ngangung apa to mong demong. Suara setan kuwi mau lho, Mas. Iki tipe dulurku lanang. Andi Jaya ngene demung wis dipasrahke anake.
Di kene tak didhei wong e. Lho. Endi? Wih. Lho iki adile Gusti Allah, Nduk. Lah piye, Mas? Apa wong sing duwe kekurangan mesti duwe kelebihan? Kok kekurangan piye toh? Kelebihane iso duwe sound system, iso apa-apa duwe. Kekurangane apa? Ora enek kekurangane kok. Lha apa toh, Mas? Ora pati bagus. Ya ora apa-apa. Lah daripada kowe ora sugih kemaki, ya toh? Elek sisan. Ya toh? Ora sugih kemaki. Oh. Mbah Putri lah. Panggih wonten kula nduk gelange papat rangkep loro, brak 3 6 berarti 6. Ngambil setunggal, Mbah. Nggih tumbas cap siki ya. Jenengan kuwi kok. Tan sahele.